कि तुम समझोगे उतनी होगी हैरानी. Ngenteni sapa? Yo, lek urung teko kaya ngono. Dinteni. Ngenteni sapa? Omplek paling rarene awake kesel. Ngene dulure iki meng rarene. Tak lucune boyok rip. Boyokku engko. Omplek patenono sik to enggak krungu aku. Sing mok enteni sapa? Omplek nyandi kira-kira. Lah iya wonge nyandi kok ra ning omah. Ngenteni mok enteni ya. Engko bar lek wis mok enteni ngono ngene, alergine mari alergine ngono. Mau omongi ngono. Ndang linggo kidul diklek kene ndang, duduk kene. Boyoke ora keju kuwi joget. Capek tempat. Nggih apa? Sampai turu japitan. Mak aku lek kipasan terus ngono. Mare meteng minggo. Dipateni kipase. Ayo kek duduk kursi. Ndang rene. Selungo ning Kalimantan aku. Lah iya ndang. Klek entot lho gar minggo. Apa ngentot ya? Kita ndembok bokong wisan kuwi. Apa kepentot-pentot kuwi. Semongkone, ngene Mas Tapak gawakno semongkoku. Gowonan meja kene. Mas Dani tawanono Mas Dani. Yo liwat kono. Kene. Engko ceblok ndang, rene nek kursi ae. Karo ngenteni sapa? Omplek. Omplek penggaweane apa? Ngarit. Dongakno sapine babar ya. Ku duwite nggih ngopi. Sapine akeh lho Omplek. Mas Dani rawak tawani. Ya ditawani, dilong ning ngarepe no ben mangan tenan. Ndang diparingi. Mak dulang apa ora iki Mas Dani? Dulang no. Kene minggu kene. Enggak dinglek. Sapa ke? Yo lek ngrasani urung mingkem lho. Teko wonge. Yo lek ngrasani urung mingkem. Aku ini ngenteni Omplek, ngatul-ngatul ngarit-ngarit. Lihat apa tuh ora kali alergi. Wis mari to, garing to. Yo lek urung mingkem lek kurasa-rasan. Iya. Ngenteni Omplek macul-macul ngarit ora teko ya. Tak mung ngene. Wong ngene dulure kono lho, nek ngaduluwe aku mung. Boleh terus golek kopi mu. Bebas apa ora iki? Bas ora. Iya. Ada salting no sampai ambek Mas Witan kok salting no ya udah sama kan. Nah, nih kok. Nanti ratiku. Tuh nah tuh tak mung itu. Tuh. Tuh, nah tuh. Rip natu. Rip natu. Piye? Rip natu. Natu pancen. Em sisanya di Mas sore. Sore mung nyandi. Golek sunduk. Di sawah bareng ngati. Di sawah. So wenenge ra umum ke Om. Jan bunga. Golek seneng kan nginting ngene-ngene kata. So Nyapa mbak ora bajakmu? Nyapa? Alergi orang mari iki. Pas metelek wong teko. Wadulane apa alergi orang mari iki. Ora mok tawani semongko Omplek. Aja pelit-pelit ya enggak seneng aku. Didulang. Jatuh malu, mana dulang kok kaya ngono. Nah didulang sing gaul. Dah dulang sing apik. Dulang sing gaul. Aja tantem ne. Aja pelit-pelit. Dulang ora tau tantem ne. Penggaweane Omplek apa? Ngarit. Sapine pira? Mas diporono lah yo.
tasnya no. Ndak ya. Tasnya. Kan nasiku. Ndi rasanya? Aku masak pakai cat tuh. Ada apa? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Gak oleh karo guyu-guyu lek ndongakne wong tuane. Melok omplak bro. Alhamdulillahirabbil Amin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya. Ditungakne. Muga-mugi Bapak Bismillah sik ditungakne sik. mugi-mugi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Ayah. sholli Salam. Allahumma firli dunubi wali daya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma Kana. firlahum warhamhum wafihi wa'fu anhum. wa'fu Allahumma firlaha warhamha Wa'afihi wa'fu wa'fu anha. anha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi Pak Sure, Bu Paisa, Sore Pak Paisa paringi padango, kubure ya bisa padang dalane. mbar kubure. Amin. Tangane piye didongakne Bu Paisa karo Pak Surip. Salat Amin. tuwah sih. Sholatullah salam Allah ala Toha. Rasulillah. Bismillah. Dongakne ya. Belajarin dong rek. Heeh, soalnya iki mengaku bisane rodok sore iki mengke tak selimur ngopi mu. Reng gugluk ning kono lho. Nangis. Nangis ora nek sing ngapa-ngapane baratus pilek. Alasannya apa pintune cuwel ngono. Ora nek sing ngapa-ngapane. Turun jaluk nyanding. Senang babu babu Kapan selesai? iya kapan sih lihatnya mari apa mari matang. Ini mau geletak melung geletak enteng babu maka jangan rambut mari apa mari matang. Kalau enak waktu tak kon Entane omplek ya. Arek-arek masuk-masuk untuk kau no. Ngapa bukan alergi? Agak alergi ya dan turu kono. Ya. Suaramu lirih lo ngantuk bintang Papua. Kok gambare to? DK apa ora? DK.